Dewa Agung uga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan ana rami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangestun para wayah betul jagat muni nggih Yayi. Sakalengkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati. Namung kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah kawonok-nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun Rakantu Ndarawati dinten sakmangke menika. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestun para wayah betul jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Sakalengkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Iya Yayi. Wis ndak tampa siap diatur sembah kawonten Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura Baladewa kakangku. Werkudara. Siadi ngaturke sembah kawonten Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat padha prayogakno anggene lenggah ana ing datu ya Praja Ngamarta. Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Werkudara. Kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Werkudara. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati tuwin Koko Prabu ing Mandura. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Janaka. Ndak tampa kowe ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Permadi. Kula pundinggo jimat paripindayan ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu. Janaka kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang. Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Semanten ugi kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nekula Sedewa. Wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Iki kula pun dinggo jimat paripik dayan ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Kembar kaya wis ora kurang kepenak. Nekula Sedewa. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang. Koko Prabu sawetawis rawuh adamel gugup gagap kuragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhik sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndarawati bilih rika enggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu saestu kula medhi ngrakit rata kencana pinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawer
kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula ing Ndorowati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat yayi kula wonten timbalan ing adawuh inaden nembe kawos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinembul puyuh manahipun ing Raka Ndorowati bebasan kadidene kejugurkan Wukir Sari telepaning samudra madu dene semanten tandha tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ingkang Raka Ndorowati namung semanten kula suwun nata pacara ning aprajaning mekaten menika kala wau boten pantes menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndorowati sabab yayi pendak-pendak ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda pangraos kula kadidene wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan Yayi Prabu sakadang badhe ketinju dhateng Projeng Dwaraka. Kaicalna jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndorowati karangku kados dene Ngamarta. Yayi Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa kepindhan. Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Malah sak mangke daya-daya kepareng kula cumadung dawuh. Wonten wigatos menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging mlayu tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing sawebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu yayi iwal-wale menapa estunipun suwanipun ing Raka ing Ndorowati wonten negari Ngamarta menika ing sepisan tetinjo dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya seperti jumurung dene tansah kahayoman dening berkahing dat kang murweng dat matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa kepindhan dening ngangka kalih wale-wale menapa yayaji suwanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampanipun ing Raka Ndorowaka Yayi Prabu Ngamarta monggo suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten ing mestinipun kelambah Koko Prabu ing menika ing tansah paring pengayoman dhateng para Pandhawa bebasanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak boten ati tantum tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kenging menapa dene wiyos sing pangandika paduka badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa yayi kula wonten maring adawuh mugi dados ing ngawuningan menapa ta sababipun dhateng Raka matur ngados mekaten menika sabab sampun tigang candra etang klengganing nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman pelak ing Jawata negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten saged enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang ngen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantu karya inggih mangsa kula ingkang sampun tetepaken ingkang Raka tumuli sare naritis sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak wonten madyaning pasumpenan kababar kawursita bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ingkang Raka Ndorowati nuwun sewu Yayi boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten sanget boten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun dumugi wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura pengajapipun badhe nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samyaji sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada Yayi boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Kresna ing saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yayi Ndorowati ing saged nudari ribet menika kala wau bila sak mangke gandeng Yayi Prabu Kresna ingkang nandhang ribet kula suwun kanthi sanget lega legawaning penggalih paduka Yayi Prabu Darmakusuma sakadang
suka sak biyantu bot repotipun kadang kula Ndrawati Yayi. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Klebet kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika ugi peranganipun para Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung mbiyen kaliyan kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara, ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndrawati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung medhun jurang aku sagu. Watung dadi sarana waliyaning Praja Ndrawati. Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Janaka. Nadyan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula boten badhe selak. Watung dados sarana waliyaning Praja Ndrawati Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu. Nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula boten badhe selak. Nadyan kula kadhawuhan mlampah ing tebih kula ugi boten badhe swala. Watung sedaya dados sarana waliyanipun negari Ndrawati. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Midhanget piyambak kesaganipun para kadang anggadosaken suka marwata suta salebeting manah kula. Tumungken sakmangke kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning Praja Ndrawati. Yayi, wali-wali menapa? Pamantar sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi medal margining pasumenan bawa paring sasmita dhateng Raka Ndrawati bilih. Negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miang jimat lima sada. Mila kepareng badhe kula suwun ngambil kinarya tumbal wadaling negari Ndrawati Yai Prabu Ngamarta. Ndadosaken kagiat raosing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Inggih Yai. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah pun Kakang Yai Suruh. Petruk sowan ngabiyantara kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing aboti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso ngomong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggon endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhek ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong kuwi do dirungokke. Wong cetok ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mok salaman niku tegese ra nggo unggah-ungguh, ra nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudu nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandhani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho masak aku iki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok ora kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngapa? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis to, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iso. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis to. Kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala.
mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton iki kerami kowe kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile nganggo sandal kowe kok ora nganggo sandal kok Gong jebol ning dalane jebol ning dalan perjuat semok terpaksa cekeran aku iso meneh iki omong karo aku matur tak tukokke ora Petro dalem sinuwun padha kanthi harja saprapten nira Petro tansah pinanganing kawidadan miring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun ya Petro ndak tampa pangestu Tambanana nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana kawan Bagong padha harja sapraptanu pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun iya Bagong ndak tampa pangestu Tambanana nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana kan Petruk padha harja sapraptanu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestu Tambanana nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat ana kan Bagong padha harja sapraptanu pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong tampa pangestu Tambanana nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe Petruk kandung bolong padha harja sapraptanu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Petruk tak tampa pangestu Tambanana nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe wong edan Bagong padha harja sapraptanu wong edan Bagong padha harja sapraptanu kuwi apa ora edan kuwi aku kuwi nalendra timbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye Gong mulya wangsulan to kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa lah ya urung lah ya mbok ora diundang wong edan aku ki nang omah disembah anak bojoe Truk nang omah dikajeni karo tangga tepare nang kene dedan-edanke mbok wong ki ngajeni karo wong ki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit wong ki nek ora gelem ditabok aja sok nabok dumeh kono nalendra aku mung kawula terus menang edan-edanke kawula ya ora entuk wah bener ngono kok Prabu menika ya lepat kok wong Bagong ora edan kok dedan-edanke wah wangune loro ati tak unekke edan loro ati aku ndek perasaane ora basa karo aku ayo man kowe marahi terus kok ya wis wong bagus dhewe Bagong padha harja sapraptamu cah bagus dhewe Bagong padha harja sapraptamu lah iki aku unekke edan tak diwangsuli unekke bagus tak diwangsuli karepe piye ah Gong kowe ngono tak ajar dhewe lho Gong kowe engko iki marahi geger tenan Truk aku ki ngilowe sok semaput lho kok dinekke bagus dhewe nek carane wong Jawa kuwi ngelulu wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok Pokok Prabu sampun Bagong ngaten ki mawon Bagong padha harja sapraptamu selamat aku ki ratu iso ndeng lali aku nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambikala yo bekti kula kunjuk yo pangestu Tambanana ngono nggih mangke keriku kapan-kapan tak jupuke pangestu kapan-kapan dijupuke piye alah pangestu ora basae ngene gawe mas saya Bagong iki bribek-bribek terus ah iya Petruk padha harja wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den yo Bagong nun aja gawe geger padha harja sapraptamu pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong padha harja Petruk ngono nggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den iya bekti kula nggih Ndara Janaka iya Bagong ngono nggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel marahi cicilan kula do telat iya sesuk aku tak merono Bagong yen wis ora ana kewajiban lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan Den iya Bagong Petruk Bagong padha harja Petruk Bagong padha harja Ndara Kembar wilujeng bekti kula kunjuk iya Ndara Kembar wilujeng bekti kula kunjuk Ndara iya ya Bagong tak tampa iya ya Bagong tak tampa Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar muni nggih sewu-sewu kalpatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul belum teling ron klapa apuran ta mbok beli wonten lepat kula nggih kula munjatung sapa Paduka Sang Nata iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun
Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwih metu mawon. Kula kiki nek bapak niku nangis. Monggo saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk, kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute dibula mentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus simet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sawu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sakmangke sampun lembrah. Tegesipun sakmangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mangke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sakmangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Monggo Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta kuwi kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal bangun kayangan. Aku kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan.
Kula ajeng matur ngoten Bapak wis dhisik-isik kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan iki kebak kanikmatan kayangan iki kebak katentreman kayangan iki kebak kabungan ora ana rasa gejegan ora ana rasa padha mungsuhan ora ana wong sikut-sikutan ora ana wong plirik-plirikan ning kono ayem-ayem tentrem mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan ngoten lha terus pripun Pak kula matur ngoten ning syarate ngene to kowe tak kongkon suwana pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel? Truk. Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handar beni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula mila sawanganipun sumrambut dharma kusuma menika ing sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyo dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadhean rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garik cangkemku omong terus ora ana dados niki Semir ora ngawur Semir ki lurahe kene Semar kuwi melu-melu kowe gong kerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged naganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Bang? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Pun niki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangasana Petruk nun Pandhawa kuwi ora minyaku. Wah nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembarya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midanget ature Petruk monggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gatus saka Jodipati cintekke ora apa-apa. Alhamdulillah gong proposal 1 masuk poin gong. Wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan Petro yang perlu kasatrianku digadekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan
Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kon njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sapenake dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng ae yo. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Ya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, antripun karo Indrawati dipun kiwakaken. Monggo sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samanya dipun tampi menika atripun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pendidikan kados mekaten menika wonten perkawis. Iya Petruk pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengane nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk ngendi sing kudu tak dhisikake. Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten lho. Iya Petruk. Kong, proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye wi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk, ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sing Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki omen-omen kaya nggon TV lho, Truk. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, ana kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane men tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lha niku
niku ra wis ganjil to. Nggih to? 1. Terus, sing nomor 2 nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal niku api-apike men dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya ya. Nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kono ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjan. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Anjan. Tur akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Oh. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringi pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusupan. Wah kok nglawan. Aja nganti ketrusupan telik Mangendra Jala ingkang marajal saka Sela Selaning Garu. Oh apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Lima Sada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan sinuwun. Pangus maning jajalanan sekretaning bawuna iblis lanat. Petro kan Lombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Pindah ngene iki piye? Aku mung ngomong kok. Nek ana sing mesti yo tandang ngono. Kamu jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe mangsuli Petro kan Lombolo kowe timbali nonton Manjula Prabu Baladewa wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna ku sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Aku tadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyrwete kaya betes Sewundara Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggalinge Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wis gerang tuwa dalane dununge. Didi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe duneke wong tuwa dadak didumungke. Terus kowe ora wangsulan.
Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asu kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sithik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Lah kowe dinake ngono ora nesu, goblok banget ya. Petruk, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinun Prabu Darawati. Lho, sing tau nekke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-ngonoke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jirah ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unekke kok kremah-kremih. Bekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lu golek macan nang ndi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Heh, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula basane karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Yen ngono kowe wani karo aku. Kuwi lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kayungan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhe karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngunek-unekke kawula kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedhepen tetro glinding saka kursimu kowe. Aku malah tratapanku. Ojo ngono kuwi le. Kok kandhane ngeyel. Wis ngawur. Sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo Pandhawa, Aunono Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur baur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula yang mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramane ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedibal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas,
pandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampeyan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Mana sama-sama apa kamu? Ngomong sama macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang karo Bagong. Malah diundomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilu karo gitoke, kon ngilu karo cengkele Semar. Duwe iki gayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong hitung lintang tae kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut mbasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Ha romae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam Padang ki bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Jengkel ning jero dadi Bagong. Ngono nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Totoke nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Bintang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngono bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Wah, dalah yo. Menyang ndi bapakne moneter kadedayan, manut metu coba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Nek tokke jero anakku akeh banget. Bagong edan ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi bapakne moneter kadedayan, Pak? Ora mingket. Ketiban kae ning kono jeblok wetemu. Gong, kowe meneng bae Gong, latah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo. Sing tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun kangselan kali si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus cuma mandek kali Petruk kali ngombe wedang tengah angkringan. Ngene wae terus gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho terus. Oh ya siap. Wonten iku mun iki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa kali kula kali Petruk. Iya Bagong nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ha niki ngeten mawon prasaja blak kotang terus terang gandil. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakane Kresna, Petruk kakane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuki ra apa-apa ning omah ya men doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon mau tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep
wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna. Apa kowe wani? Kula wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu pun dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Ana kowe wani? Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dadi aku dudu ratu. Nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngurpi ratu dosa kuwalat. Tak wenehi panilah, Yayi nyuwun panilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep wong rono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Pedro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nyentarane ngene. Isa. Wani tenan ora usah entuk wedane apamu. Wah, Bagong kowe cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Ngapunten dan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajari Bagong. Semangkean temen, men. Ya semangkean. Lho, iku semangkean apa? Milih pustaka Jamus Dimasa to? Arep tak tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne negara Ndrawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ora wedi karo kowe. Iso. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan, aku ki kadedayanku mburok. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra bareng? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani jata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake jata cakra, kowe tak tubruk. Ingel-ingel lak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho. Ya ora wong musuh kok durutke. Weh. Ora nggo durutke barang to? Ora. Waduh cilaka mok aku iki nek ora durutke ora urip. Tenan yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi ora durutke. Ora, ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iki aku sapal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Ya edan. Seprene urung dibaleke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok iso mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas tulus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor wae. Nggone metraka murup sak raine. Wah, gak ndasmu. Yen arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati.
Sampun nggih sinupun. Iya, kula nyuwun ngapunten, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulita gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh iya Den, iya sing hati-hati Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong sing hati-hati. Yem aku ndak pamit ya Yem. Nggih Mas atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake bajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wonten ing maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Iya. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Oh iya bagus sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya bagus sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku dalan nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorku kula dhewe iya bagus sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek nesu wonten nika. Iya, bingung andian kula niku. Mangke mesti wani karo Prabu Balaja mesti wani. Iya, nggih. Nggih, iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit ya, Nah. Ini atos-atos. Nggih kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA-ku ya. Nggih, ngestaken. Heeh, engko manungsa WA-WA-an nggih. Pun nonton mamon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasengan. Bareng sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Melangi tenan nek Petro niku. Ora jan iku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Waya ngulungi pira 10 apa pira. Cah eden njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora ndek perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah Siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku iki nicek kreta mau tekan kene. Walah. Brondwi. Alah lu ngomong iki mau. Edan puli-puli banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh semayane. Yang nggoli molas ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon Mamen nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, lha ngesek nang diteng mburi. Tibane nendi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh.
Kowe ndedhet 200 ora? Gajah iki lho. Lah asline. Lho disenambung. Ah iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi kinasih ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur Njaluk Kresna. oh iki ngestaken dawuh. Kae Werkudara apa member kae? Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ono kawan dimbugal warisan. Kyai, kula nyuwun paring dawuh, kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndara. Siadi keng tansah duwe penemu. Lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih. Nggono bakal nempokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klima Soto. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Munggawaning sanggar pelanggatan manembau ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu. Kang mangkono bakal ora kleru nggon nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Soto. Dimas kadangipun Kakang. Nadan sira Yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah nduweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki Yayi pun Kakang ngaturake panuwun. Arjuna nuwun maring dawuh. Tatanen para kawula aja nganti kesempyok ing aradang kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk mriki ngestaken dawuh. Semono uga Werkudara Ya ngestokke dawuh. kaya wis purna gatining pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sibo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena.